semono sing ngepani sing belanjane ki yen wis. Mangga. Sirane maning. Ya wong tua make samare, akeh kelalane. Ya majikan. Nggih, pripun iki niki? Waras Ki. Alhamdulillah. Kin mah gelisan bae ya. Bener gak buduh? Ngenteni paman kampleng orang ngomong-ngomong. Jadi kula teka dewek ditinggalaken mauku. Oh. Nggih. Enen ya Ki. Pripun? Jare dewek mah duwe keperluan. Oh, apa sing diomongaken Kang Kampleng mau kah? Iya bener. Nimbali mau sing diomongaken ning kampleng. Bahwasane ya kulaku butuh pitang-pitung pengen anakku pengen jejodohan jare dewek mah. Lah, pasangane nih wong endi kira-kirane niku? Pasangane ku wong Bondan. Arane sapa? Arane sapa kan Juragan. bocah wadone kan? Nur Hayati. Nur Hayati. Nur Hayati. Lah, sinten nih Mas Putra? Kacang Bakri. Bakri. Ah, ya engko tek. Cak Bro, dihitung ki. hitung dingin Ki. Bakri. Bakri 18 ditambah 4. Rolikur. Rolikur ninggange oleh aku 4. Balung 4. Karo Nur Hayati. Nur Hayati wadone kono ki. Wadone Nur Hayati bener kuno. Iya Bener, iya. bener, iya. Ki. Nur Hayati. Nur Hayati. Nur Hayati loro tambah siji 14 pitu karo pitu. Pitu likur. Oleh 6 balungan. 6 karo 4 10. 10 oleh ki pegatan kini. Sing bener. Nggih oleh ki pegatan. Buat salah itu. Wah, boten. Ditung mani buat salah itu. Ku Pegatan priwe sih bapaknya? oleh aku pegatan jodone bilang yang ngarane pegatan iku pegat Oh, maksudnya anak jodoh tapi sedelat kok. sedela kayane. Hitungannya ku 18 karo 4. Yo bener jak kowe hitungane. anak jodoh tapi sedelat. Iya. Wah. Ya bokat Ya bu. blesak. Dikeda-keda tak priwen kono. Iya bener pokatan disarati tapi priwen konon Iya. kaki. Lah lamun disarati ya priwen ya. Ya wong ganti arane priwen diganti arane. Arane wadone diganti konon. Ya wadon mau wis dadi bagus. Berarti sing lanang jadi ganti. Lanange bae wis. Kula arane diganti. Sampai indane. Acunge bagian diganti arane. Ya wis bagian hampir sing rada bagus arane, Bro. Bagian siapa arane aku diganti aku ki. Darum. Darum. Jumah lamun taruh bu Jumah. Hitungannya bagus tak kuno aran darumku. Aja kaki. Cuma kurang teluk. Bener tindakannya toli. Ora bener tindakane. Aja. Bakal diarani darumku. Iya. Ah mau enggak hari bakal tindakannya beli bener metoli keder. Iya, kadang-kadang Bokat Rasmin. Rasmin. Iya. Bagian arane Rasmin sih. Iya, ya Ras. berenggal dina manjing terowongan sepur. Berarti weton Senin kuno ya Senin, bapaknya. iya. Iya. Bagus Bareng beli wadone kuno. Nur Hayati. Nur Hayati. Nur Hayati. Senin bari apa ku bapaknya wetone wadone ku. Lincang ditung balungan-balungan pira ora ningan. Sing bagus bae gak sing bagus. Pira kuno ya oli ya. Darmin. Kurang telu maning. Wah, pada Kurang bae. baik. Iya. Kurang telu. Enake priwen ya Jod. Anone mah bocah mah ya bagus, mung cuman ya kuon kula betungan. Ku Bapaknya sedela kok gak? kebagian. Arepan ngupai banyu. Ya ran sing tamu kan Iya, pada tamu karone pada raja pengen bukan minum. pada pengen nginung. Ya bener juro pengen minum. Aduh ya beli kelingan. Nang pake. Endi kana wadone sira kan nang mau ka? Oh, Yan jangken ki. Ibuku lagi duwe tamu ning jabakku. Pengen banyu pengen nginung ya. Iya. Sekalian jaburane. Ya wis engko mak. ya Mau ka sana. demenane senang kangen di kana bakal mantu ka karo batur ka. Iya yuk. Disuguni melas tamu. Bature memangan bae kana sampai Priwen jaburane kuno ki sing kantok. bagus iku kira-kira arane Jelas, sing jelas. kira-kira yang positif kah? kok dikeda-keda kira-kira cocok karo tanggal lan dinane. Punten. Ya sing cocok karo
Sing disenengi kula ku Nur Hayati. Yari wong umama ora sedela kanggo setungtung urip ora. Ya nggih. Kira-kira tekang tua jodone nungtung. Nah, iya. Iya, Sro. Senok sing upahe banyune. Mono. Kok bocah kuwenku? Di tamune, Mak. Jabur ku beli arepan kanggo sirar, kanggo tapu. Ih dipangane bae, Je. Cang dibagi he. Pokat pengen pada jaburan. Lah, Bocah ku. memang ya. Masa ya didulangi siji gila-gila. Nok dipengin nok bagi-bagi akan bae nok bagi-bagi akan siji mana kah? Ya gore Melas bokat pada peninung. ning piring tadi ngah. Wong ayu dibagi-bagi akan siji disodor-sodorakan kan digawe nampane. Nah, supaya enak. Salah dalam Sedotane priwen apa sampai beli? aneh ki. Sedotane. Maling aneh lagi kipat ceklik ya. Nah. Jabur ya kosi temenanan Si siji nyugui siji banyu. temenan. Iya gona ning piring. Si jugi banyu. Iya. Bocah wadon kuwen. Ya sing dietang etung Nur Hayati ku kuwen kulo paman. Demenan Mas Putra kiyen. Iyen paman. Temenan. Sok be. Cocokaken kan dong. Cocokaken. Angel repot tangane. Nah, ya ada teh bakal mantu mah. Sonok mah nyoblos biasa dicoblos biasa. Sekian bocah wadone. Iya Ngrewang. Ya cak mono tak takon Ki Samsudin kah. Apa cuk? Pripun? Nang apa? Bu. Ki kula ku keder ki Bu. Keder nang apa maning? Lagi Ya. dihitung, cung, lagi dihitung. Iya, diitang-itung arep rubah arane kula. Bocah wadone sing tak seneng ini kula ning kene. Sing nyugui banyu ku Bu Nur Hayati kudu Bu. Kok dingin. Tak takukaken ka Bu. Kuwen bocah wadone. Warazia Sing bener ka, cung. sumpah Bu. Jare ka anake Kiai sapa mau ka Dari Umar. Umar. Wong bondan kenang apana ning kene. Bokat pun ku masih dulure karo Ku Samsudin. Oh, yang Kiai kok Umar. takonnya, cung. Iya. Pripun juragan? Ki Samsudin. Nggih. Punten ya Ki. Ari mau ka bocah wadon sing ayu ka sing nyugui banyu ka. Sapa kana? Kuwi pen. Kuwen ku. Ari kun masing mangan jabur dipangan dewek. Bener kanggo tamu kanggo dewek. Oh si ketelak kitane mau. Maksudnya Pak kiyen ki bocah wadon kiyen Kakak ki. bocakan ka sing kudu ngireng ka. Bocah wadon kiye. Iya nyijuro sapa kuno nyijuro? Bakal sampean pengen weruh, ya kun bakal mantune Nyai Juro. Oke. Kenalaken. Bakal mantu ki arep karo Kenalaken Paki. bakal mantu. Bakal mantu. Iya kaki demenane Paki. Pakine anake kula Anake Nyai Juro. sampean? Ada anak semata wayang mung siji-sijine. Aduh, cungkel cung. Priwen kini priwen. Yang kau dingin sabar, kacung sabar, tenang. Ya itu masalah kesabaran ora Bu. Tenang kau dingin ditakoni dingin, ibu lagi takon menang. Sing jelas Bu. Jadi bener kun bocah wadone. Ora iya kok. Ki, salah tak beli bakal mantune sampeanku. Ya wi kan nih ku sing digawa-gawa. Ya bener. Sering Malah wis main. nginep iki oleh telung bengi nih kene. Wis burak banyak wis. Wis telung dina telung bengi mah. Ya duduk konon. Mekenen. Kunku bocah wadon sing aran Nur Hayati ku ya kuwen bocahe. Iki Nur Hayati yang buku lama Ku jare anake kula ku kuwen jebu bocah wadone. Ya hari kula mau ora waspada durung diarani mah. Ya punten Nyi, durung bagian ditakoni. nginep toli telung bengi ning kene ga, ari aran mah yang durung weruh Durung kulaku. takon, Durung durung kenalan. Dadi durung weruh. Durung weruh nyen kinarane Nur Hayati ku. Priwen Priwe cung. segini nah. Paki. Ya beli peta wong tuane gak telobe. Ana duwe tamu bocah wadon nginep telung dina telung bek. Akan bae durung ditakon. Ki. Si mau kokon petang-petung si mau kokon dihitung-hitung kah? Ya bocah wadon ku kuwen. Calon keluargane juragan iraku. Astagfirullah ya empu ya. Ya kula mau wong tua ya empu urusane ne wong enom hari kun mah. Patesan dihitung-hitung jodone jepekatan. Dihitung-hitung maning blesak, dihitung maning blesak. Nyatene mah kanggo anake dewek sirake. Ya empu ku nembe weruh kula gani ngarane ku. Ya Aja wis. nutupi. Durung pernah ditakoni senajan ning kene. Sering mehne gak kunku. Beli mungkin durung pernah ditakoni mah. Ya iya sing arane ta apane ku durung pernah ditakoni bocahku.
sering merene sering dolan merene kah? Tidak nang. Kurang ajar khusus sesuai aku. Patokannya mah bocah gila. Apa kang? Kok gak priwet gini? Penghalang udah. Kok gak? Baca kuata, baca kuata. Tiba sombong. Ada terus. Terus. Masya Allah, Ya Allah, bapaknya ada orang baik sih. Nang, pakai. Ya Allah, Pakai. ya Allah tolong, Astagfirullah. tolong. Ya, tolong, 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 tolong. Anaknya kita anak kanggo bal-balan tolong. Aduh. Aduh, Kiai. Untung kula tekan panggonan sampean ya. Kian ki main hakim sendiri. Putra sampean ika ora. Gini si Sing, Paki. sing mensantren ning kula. Gila res Kiai. Salah apa digebuki? Ya wikan kula mboten ngertos niki gara-gara gabut sawadon. Salahe punten Mama Yai garong kuno. Gentok kuno pakiku, copet, becokok. Mama Yai Nyolong apa? nyolong pepesan. Nger, Sirak kok kucing. sabar ya sabar. Oh, Rama Guru sing ngarep ngadili di sing salah di sing bener ya. Jadi kita damai ya. Ora perlu ribut permasalahannya tentunya masalah apa mung gue sampean. Kian ki singaran Bakri, oh ya Bakri kikian ya. Juragan Bakri. Celuk celuk Bakri. sing gawe geger bakaning tongtonan ku Bakri ya. Saya ndak date wong sugih umum. Gawe geger gawe ribut. Sebab apa ngajari santri kula. Kang, mana Kang? Ya bocah Aja kulit meneng ku bae tolong. sampean ku dari wong lanang, mumpung ana ning omah. Ki urusane wong lanang bener gak urusane sampean. Wong lanang meneng bae. Wong lagi enak-enak turu digeret. Urusan lamar mayang lamar berayi. Siraku priben sih. Pak, Priben nang sirane. demenan kula nih ana sing rebut, ana sing nyolong, Pak. Ana sing nyolong, Wara iya, ana sing gawa konon. ana sing gawa. Ah. Oh, sampean mah Ya, anak beli kewirangan bener pasar kono. meneng bae. Tadi wong lanang kudu ana tanggung jawab be. Hari sira tekane mene si priben gini. Ya jare ibune ku nglamar ku aja padung nglamar bae. Iya iya. Los je mampiran ning Ki Samsudin takonan petang-petong dikit. Bener. Barang jarak ke Samsudine priben. Barang jare Kim So priben. Hitung-hitungannya priben bagus beli. Hitungannya kurang bagus niku. Hitungannya kurang bagus. Nggih. Kira-kira bagus. Kun diapakaken kira-kira bagus. Iya, kudu diganti arane, kira-kira Diganti cocok. aran. Nggih. Oh, diganti arane jenang sirane ko. ya bagen sun kula mah diganti arane ga. Asar kula ku jodone langgeng Karo Nur Hayati. Nur Hayati wadone ko kuno. Nggih. Oh, bapak naibe wis kumpul kuno. Nggih. Iya. Jadi Nur Hayati karo Bakri. Nah Bakri ini diganti arane. Ya. Nggih. Karo sapa arane? Mbok Rasmin kesapa? Oh, nang daripada arane Bakri apes bae. Ya bos ya kini-kini. Metune karo apa mu nek mbok kira aku kuno. Bagusnya mah diaraninnya kardam bagus. Wah, angger. Iya. Oh, arane Jerasmin. Jari mantap bagus Pak Yari toli bener mah. Ya mangga kesuwun kula mah jali Rasmin ga. Rasmin. Bakawis waras mangan dimin. Mulu-mulu bae. Iya. Ndi wadonirane. Ndi. Apa? Kuwen. Iya. Nggih barang diitung-itungku dongol calon mantu kula aku. Ya aku nang ngamuk geger niku. Kune Ci. anake Kian Nur Hayati ko
Ya kuwen bocah ya ku Nur Hayati ku. Kok dimin kah? Jare anaknya Kiai Umar. Kenal karo kula. Ya nembe ka dina kiyen. Kenal karo kiyen. Kenal beli sampean Kenal beli supaya ngeder Pak di kaki Pak. Ya Kenal beli Pak. ya rabi bengen kuno. Rabi bengen. paingan. Bu. Ditakoni ora ya ora Bu meneng ah. Iya. Rabi Rabine tadi cek kendakane sampean. encak. Oh. Suci. Nyai Suci. Iya iya iya. Sambate kaya gerantang tawan-tawan tangis. Banyu matane kumacakan. Kandungane gede. Langkah sing bisa bantu ning Nyai Suci. Kejaba kula reh ning kula melas ning Nyai Suci. Tak raup tak kawin dadi garwa kula. Saiki wis dadi garwa kula. Arep apa? Wis dadi wong sejen seken mau wis aja tadang tuding wis duwe laki bagian tua-tua gak setia daripada laki enom lelara bae demenan bae gedakan bae masih mending gak karo sampean ya Kang Mas bagian tua-tua gak ki menek Bu. Aja tukar Bu isin Bu, umay wong. Menengah. Umay besan aja tukar punten. Cerungut sampean. Ku sampean maning wong lanang. Masa masih tudang tuding masih ada masih doyan sampeane? Kurang gede maning ta. Semene gembleng aku. Sembarangan bae, arep sing arep tanang. Sing guri, sing iringan. Tak dadapi kita mah. Bakat duwe laki ganteng larane weteng. Duwe laki bagus larane ngusus. Aduh. Manggen gablesak tua menang setruk wis menang ning omah bae. Los mono sing tua-tua bae wis mono, sing gampang setruke wis mono. wis gak Kang Mas saking bae kana semburu bae Iya. Pun kompor gas mah kuwen kuno. Ya, untung kula sing nyaup, lamun kula sing orang raup sengsara uripe Nyai Suci. Urip bu beli sebab langkah sing ngurusi. Ya Kiai nega nyampurin bu apa kayak Astagfirullahaladzim. Kula ku ngarti ning hukum demi Allah demi Rasulullah kula sumpah ning sampean. Nalika Nyai Suci ngandung durung pernah dicampuri anak dene wis lahir baru tak campuri sebab garwa Kang Isa mung gue kula ngerti hukum. yakin Demi Allah demi Rasulullah. katan lagi adus digeret. Odimin gak Kang Mas Ndi kuno sira petengan endi. sampean ku takon metengan Iya. wis pirang tahun kula pisah karo sampean hah wis pirang tahun Selawai tahun gunung. wis 20 tahun masih nao kena wetengan ari bengen mah kosi mong-monga kosi biang sampai ku saking apane ayo jel-jel ku karo sing bapok Sira nambah bayet bae kini ya suci. karuan Ya. Endi petengan endi anak kita endi pengen baru wetenganane kan anak kita sing kayak banyak sesuang ah. Batuke pada kula mun anake kuwen. ki hasil karyane sampean ki iki bocah iki ki no Aja bapak nira kunku Ora. bapak nira kunku ora kena nok. Ora kena dosa ya. Ramamu Kang Yuga, bapamu Kang Yuga. Ayo sungkem ana sungkem. Odimin Kang Mas wis mangsa gelem mak bapane model kayang konon gawene gonta ganti wadon sing awit enom tekang tua tekang peyot ya masih bae dolanan wadonku Ayo sono. Iya, kok si ceblok bae. Papa nok.
Oh si papa. Ya, Sampeanku Kang, gila-gila temen. Ki anak kita nih bae semono, sampeanku kuayang labu kita ning omah. Yes. Bapak, Nah, kun kujare Nur Hayati anaknya bapak. Oli beli sepak kula kawinan karo Nur Hayati, Pak. anak brogol kayak Mboke brogol, bapaknya brogol. Mana mereka sampean bae. Kula anak gesong. Kin mah mengkenen. Anu kuwen Bakri Pripun, Pak? pinganane Kisuki si Samsudin. Samsudin Nggih. Bloli jejodohan karo Nur Hayati. Nggih. Kuwen yana kerama, sira yana kerama, mung sejenbok, hari kun mambok suci, Iya. sira makian, komben. Jadi beli kenanang, Bloli. bloli kun ku yayunira kuno, Dadi lamun maksang kone dengket. bokatan dengket, Mong dengket memong. wis, kin mah keputusannya Rama. Nggih mangga. Karo Rama. Nur Hayati sira kudu gelem, Dadi- ya tuh liga bloli. Iya. Yang tunggal bapak, tak kawinakan ba karo sawangkun ku. Karo soang sing batu ke amba. Iya. Kuayang mulak malik kayak kuayang Solo teh bocah ieu. Kita makang dua jurus. Ngumpulakan sepre. Ya iyane mama namene gawong tuane. Sampean mulane dadi wong lanangku Kang, aja lecek lenong. Ki yang maceke bae sungkan ngomong ku sampean ki bakal mekenen ki. Beli beru krungune Nur Hayati anaknya Kiai Umar sing bondan. Jadi ya los pikon ngelamar. Wuru joko udah numpaki Ya kula Umar bae, sing sampean masih bondan demen. kula. kuno numpaki suci lo kuno. Ya iya kula kan melas tak kawin dengan wong sing sesara. Wis gawan anak kirane mana balik. Cung balik cung aja ngadi Balik. Mana? Kang Mas. Priwen, Aduh kula khawatir bae ning sampean. Obatnya kan digawa beli kan ya. Tuh. bisa khawatir masih kuat ya. Ku pegatan ku sepisan maning sira ku suci. Apa? Turun tanda tangan ku sepisan maning. Bele gak harapan sepisan maning arep pindo. Ora Jadi bae. punten kini kiai ya. Yang ana sepisan maning turun tak pegat nu bagian selawe tahun pisahan enggak. Go, jadi urupan bae komben mau kakana. Tukar tambah. Kayak barang ya urupan. Pengen keceluk karena culeng maro culu-culu karo leng. Blok tok kuno. Suwe-suwene kok kuno. Drawasi bocah. Ngomong aku mengkonon kuno. Suwe-suwene kok kuno. Drawasir ngomong. Drawasir kuno. Wes. Ya kun mangga mawon kula marumangsa wong wis tua ya. Ari sucine gelem ya mangga. Tapi ya aturane pegatan dingin. Tua-tua gapan tandane leng bae kini suwe. Wis gak beli Kang Mas. Beli. Jadi priben-priben kene suci tak gawak ini. Yai Astagfirullahaladzim. tak urupi karo Ramadan mau kakana. Dudu barang sifat manusia. Wong kawin iku ana aturane ijab kabul saksi wali menghadap ning naib. Sira mah dudu bapane. Mene nok. Sira Nur Hayati. Mene. Nok. Bocah kok ya duh. Sumbar. Pemberan ka melu bapane umbar. Baka mlawehi melu dosa re. Umbar. Urusan karo Suwardi makne. Samsudin makne. Los, garapan istirahat ya los. Bokatan ibur, bokatan rumput tanggung jawab ya kita. Wis pokoke mah. Wis sampeyan mudungalah. Balik digawab bawahannya sampean aja gawe ribut ning bondan. Bokat rakyat bondan teka dikroyok sampean bahaya. Kita ini masih zaman suci. Astagfirullahaladzim. Bakal beli pegatan sira. Beli Kang Mas, aja pegatan sedurunge sampean mati Kang Mas. Umbar, rai Harapan tuntun-tuntunan sirane. Arep tuntun-tuntunan, arep geret-geretan urusan kita. ya perjuang dua laki ganteng hari lara weteng nyakiti maingane melas. Iya ku. Mangsa kuat tapi telu kita masih papat kita mah. Ya iya. Sebab ora ucul-ucul karo leng. Suasana ku ora ucul-ucul karo leng-leng priben ya ku. Ayo, mulai sing panggonan. Leng. Kula Kang.
Teder priben ya. Ya wong demen kita nih. Iya. Ora. Tolong bangsa dilanjutaken kene. Pokon pegatan kiai ne pleng. Gampang temen pegatan. Sampai arep bela kula ble. Hadapi. Mendhe. Suci. Arep apa sampean? Mendhe suci. Hei. Tenang. Wong Bondan tenang. Tak hadapi wong bodan waktu kian. Sampean ku kudu ngerti lan sadar. Apa sih? Ya punten masalah perkara kinta dine dawa. Nah, hari wong rumah tangga didasari karo suka karo terima. Bener. Tentu nih suka sing lanang, terima sing wadon. Iya. Sedangkan majikane sampeane demen maning karo majikane kula. Nah landasane mau rong perkara. Apa-apa? Suka lan terima. Masa majikane sampeane kan suka. Hari wadone terima beli karo majikane sampean. Senajan beli terima, dipaksa ku kakandaki beli burung. Berarti maksa. Tentunya bakal pemaksaan deh. Wong Bondan, wong Gunung Sari, sampean nakal, tak kali maning. Tak ukur kemampuan wong bodan. Bagus, lamun memang kepengenan sampean. Mi, Red Bondan. ya Mi. Hati-hati Red Bondan. Dihadapi, jaluk apa sih? Senan. Cinta teboh pejar temandang harta bohong geningan bohong tanpa harta cinta teh terasa hampa. Yang penting cinta pejar, yang penting sayang ribohong geningan bohong cinta dan sayang sekampung rajen halayak. Hari kembang boleh papesan di woe sagung. Hari tambang Jawa ditekuk telung. Papesan di wonge kasep doyan gamuyung. Papesan di kang ana ning Taiwan dhewe. Yen wangsung ulane Ari liya aya deno maliang liung kidul ajar tunggul payung abah sih wonge kasep doyan gemuyung. Mama lu naik ketika ditambangi kang hormati Bapak Arjuna. Apa kawan wapajul Waras mi. apa tali Asik. lamun kawan yen kawan anggo sampingan apa niat wapajul ka apa beli lamun niat aja kepiran Wong edan. Jelek.